Jadi nek khalifah iki menungso, berarti menungso dikai potensi dan otoritas untuk juga mengatur alam, betul kan? Ah, wong Jawa pinter tenan kuwi, udane ming ngene iki terus bergeser. Cah wedok adoh piro ning ngene iki terus nyet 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 ngono kae. Biasa kae sing do asu-asu kae. Ngono kae ya toh. Ana wong Jawa pinter tenan kuwi. Bahkan sampai saya cerita asal usulnya santet itu, iki kowe percaya ya monggo, ora percaya ya sakarepmu, wong kowe ya ora iso mbuktekke bener apa ora. Asal usulnya santet kuwi mergo Gajah Mada, Mahapatih Gajah Mada yang adalah sesungguhnya bapaknya Hayam Wuruk. Nah, iki lagi tak buka bengi iki ya. Iki tonggoku gitu ya. Kenapa dia tidak mau jadi raja, cukup jadi Mahapatih? Karena yang dia lakukan itu nyengkuyung putrane dhewe. Sebelum kita masuk ke Rasulullah, ini kan Allah itu kan ini hasbunallah, ini cukuplah Allah bagi kita. Tapi bukan hanya soal cukup, bukan hanya cukup konteksnya, tapi bahkan kita mendapat kenikmatan. Jadi kene iki wis gawe sego arep didol, ning payu ora payu ki nikmal wakil. Jadi itu terserah keterwakilan kita oleh Allah. Saya kene apik nang Gusti Allah, saya gampang segone dituku wong. Jadi ni'mal maula wa ni'man nasir. Jadi ini soal njaluk dicukupi Gusti Allah ning langsung ono kenikmatane. Nah, saya kira peradaban kita sekarang ini kan dirusak oleh manusia yang sudah tidak mengerti di mana letaknya nikmat hidup. Jadi rumangsane nikmat ki nek wis duit-duit semene, nek wis dadi iki dadi kae. Nikmat iki ternyata ora ming ning kono, ning kono ya nikmat ya, ning ora ming ning kono. Ternyata kenikmatan gone oke banget tur oke sing gratis gitu ya. Ini nggak akan saya perpanjang, tapi maknanya kira-kira seperti itu. Termasuk gini, kalau tawakal itu kan artinya nek kene wis gawe, wis nandur, tekan panen ki ya wis tawakal, wis kene gari iso njabuti rumpute, mbanyone sing bener ngono tok. Ning cukul ora cukul, ana hama apa ora ana hama ki kan wis ora iso awake dhewe. Disitulah wilayah tawakal. Ngarso dalem kaping 9 wis kurang piye le nyengkuyung Indonesia ya. Jogja ini sudah meminjami bahkan secara materi begitu banyak sekali kepada Indonesia. Terus iki engko arep dipikul dhuwur, dipendem jero karo Republik Indonesia apa ora iso, apa ora, iki kan urusane 10% dengan keraton dan DIY, 90% dengan Allah. Lah ngoten. Dadi nek kowe nganti piye-piye nang keistimewaan iki, nomor siji urusane ora ning kene lho, ning urusane karo Gusti Allah lho. Sebab Gusti Allah lho niki sing gawe sembarang iki. Terus sing ngekeki hidayah ngarsa dalem 9 nyengkuyung Indonesia iki Allah Subhanahu wa taala. Dadi hati-hati lho ya, iki engko ana rombongan awal Februari nang Jakarta, engko nek tekan Maret kowe isih atimu urung berubah, engko Maret iki ana apa-apa lho ya. Misalnya ana srengenge terbit, jero ana angin gebes misalnya ngono ya. Pokoknya ana apa-apa lho, mesti ana apa-apa toh, gitu ya. Jadi saya kira kita mempersatukan tidak hanya kiri kanan tapi juga atas bawah. Kan keraton iki ngadep ngalor kan ora mung mergo pengen ngadep ngalor nggih Gusti nggih. Ora mung mergo nek kowe lah saananane panggonan njur omahe ngadep nang ndi sak iso-isone, aku lah kere kuwi. Ning nek keraton iki biyen wis ngadep nang ndi ora mung ngadep ngalor, ora mung urusan lurus dengan Merapi. Ini simetris dengan struktur jagat. Jadi nek kok terus ke bangunan keraton iki munggah, struktur galaksi itu simetris sama struktur keraton. Karena ini Hamengku Buwono, ora Hamengku Merapi, ora Hamengku Ngayogyo, Hamengku Buwono itu apa? Al-Aras Al-Azim. Jadi bangunan nenek moyang kita itu pasti bangunan yang menyesuaikan diri dengan struktur sunnatullah, termasuk dengan struktur galaksi. Ora kaya omahku karo omahmu. Gelak saiso-isone le bangun, aku gendeng we utang arep dideg-degke nang ndi. Nek rada sugih sithik iso di iki sumur jeding. Sumber air diluruske Ka'bah iso iso. Ning kowe iki piye arepan? Wong isone gawe sumur ning kene kuwi wis jejer WC kok. Kudune sapi tank 5 meter kuwi ora nggo sapi tank, si sapi tanknya bismillah. Ruwet wis, ora apa-apa, ora mampu. Akhirnya meng disulap kaya ngono kuwi. Empet-empetan kaya ngono kok. Tujune ngarsa dalem ki ngelilake tanah semono ambane dienggo rakyat nggih, Gusti. Aku nek aku mbayar piro kowe? Dora matur nuwun. Gitu ya. Nah, jadi bismillah, sebelum kita ke Rasulullah, saya ingin mengingatkan, nanti saya mohon ditambahi wawasannya mengenai itu. Iki ngadep ngalor iki ana urusannya, sebab iki wis terlambat 25.000 tahun. Jadi perubahan magnet utara dan kutub utara dan kutub selatan itu setiap 80.000 tahun itu kualik, dan ketika dia bergeser terbalik, membalik, disitulah terjadi bencana-bencana besar di dalam sejarah. Nah, sekarang ini seharusnya sudah kutub selatan menjadi kutub utara, kutub utara menjadi kutub selatan, karena Prancis di situ dulu itu pernah menjadi kutub selatan. Jadi saiki ada pergeseran kaya ngono kuwi. Ning insya Allah kuat ndi, aku takon, dhuwur ndi derajate magnet, derajate dunya karo menungso? Dhuwur ndi derajate? Dhuwur ndi kuasane? Dhuwur ndi wibawane? Sing khalifah kutub selatan apa menungso? Sing khalifah ki? Sing khalifatullah ki angin puting beliung apa menungso? Jadi nek khalifah iki menungso, berarti menungso dikai potensi dan otoritas untuk juga mengatur alam, betul kan? Ah, wong Jawa pinter tenan kuwi, udane ming ngene iki terus bergeser. Cah wedok adoh pira ning ngene iki terus nyet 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 ngono kae. Biasa kae sing do asu-asu kae. Ngono kae ya toh. Ana wong Jawa pinter tenan kuwi. Bahkan sampai saya cerita asal usulnya santet itu, iki kowe percaya ya monggo, ora percaya ya sakarepmu, monggo ya ora usah mbuktek kowe bener apa ora. Asal usulnya santet kuwi mergo Gajah Mada, Mahapatih Gajah Mada yang adalah sesungguhnya bapaknya Hayam Wuruk. Nah, iki lagi tak buka bengi iki ya. Iki tonggoku gitu ya. Kenapa dia tidak mau jadi raja, cukup jadi Mahapatih? Karena yang dia lakukan itu nyengkuyung putrane dhewe. Iki ya angel dibuktekke. Wis pokoke ngono kuwi lah wis. Mbangane ora tenang, percaya wae. Nah, kan harus ngirim tentara beribu-ribu sampai ke daerah Arya di Eropa, sampai ke daerah Namibia, sampai ke daerah-daerah Afrika, sampai ke Puerto Rico, Kolombia di Amerika Latin, sampai ke Asia Tengah. Itu pasukan Gajah Mada tersebar kemana-mana, padahal belum ada maintenance kuliner yang baik. Urung ono kompor gas, urung ono, pokoknya mangane piye kuwi tentara beratus-ratus ribu kuwi? Nah, ada dua cara. Yang pertama, ada teknologi pemadatan makanan, jadi digawe sak pil cilik-cilik kae disangoni sak wis ming bondo pirang karung ngono, wis tekan berbulan-bulan, wis ngombe siji wis langsung wareg sedino. Itu teknik pertama. Sing teknik kedua itu Gajah Mada ngelatih sekian ratus prajuritnya untuk matek aji ngirim panganan saka Mojopahit nang kapal-kapal. Jadi ngene tok set, panganane langsung mlebu wetenge wong. Nah, tenan kuwi langsung, "Lho, kok wareg aku tangi turu, lho kok wareg?" ngono kuwi. Nah, kuwi njur akhirnya di antara sekian ribu tentara yang dilatih Gajah Mada iki ana sing nakal, njur, "Waduh, nek ngono ora mengirim panganan lho, isone ngirim paku ya iso, ngirim pisau ya iso, ngirim santet ya iso iki." Akhirnya terjadilah santet. Neng ada eksploitasi jenis kedua, nek ngono iso ngirim anu ora ya? Nah, iki tentara iki berbulan-bulan kecut eh. Akhirnya SMS Gajah Mada, "Nyun sewu, Mahapatih, niki saged kirim anu mboten niki? Utawi nek mboten dikirim siapa nggih, sing saking griya pun kirimi anu, pun kirimi saking griya." Ati ora sida perang, ming delok ini iki kan ya. Ini ide Kiai Kanjeng yang terakhir ini. Iki ming wong kecut ya toh. Lunga terus ora tau ketemu bojone, terutama Bayu sing mburi kula niku. Dan tapi sudahlah, ini yang penting teknologi-teknologi mbah-mbah kita. Yang kita mulai remehkan di alam modern ini sekarang mulai dipelajari di Amerika dan di negara-negara lain. Di Amerika sudah ada fakultas metafisika, ajar tenung, ajar nyantet, ajar kebatinan. Kan gitu. Asuk-suk malah pawang-pawang udan oke sing profesional saka Amerika ini. Kan gitu. Nah, saya kira keraton memiliki semua khasanah mengenai itu dan nanti dibocorke sithik-sithik ben bocah-bocah iki iso duwe profesi sing macam-macam. Soalnya profesi sing resmi wis entek, arep dadi apa-apa ora iso, ya nek iso ngono-ngono kan lumayan. Dadi ning bahaya sing santet iku, bahaya, engko Beringharjo entek panganane mergo disantet dikirimke nang omah-omahmu bendino gitu ya. Oke, bismillah. Itu kira-kira. Mari kita ingat, kita harus membuat negara ini lebih lanjut dengan belajar kepada keraton, dengan belajar kepada kearifan-kearifan nenek moyang kita semua. Kita pelajari ilmunya. Ojo dolanan. Ora menang terus lho kowe iki. Ora ampuh terus lho ya. Ana hubung-hubungane urip lho ya, ana siklus lho ya. Ana kualat barang nggih, Pak, nggih. Ana kualat barang lho, hati-hati lho. Sak dunya sing ngerti kualat mung wong Indonesia lho. Kuwi asal usule kata kualat lagi tak doleki saka ngendi ya. Kualat iki saka ngendi bahasane iki? Urung ketemu nganti saiki. Soalnya nek cara Jawa niku, Gusti, kami selalu jamaah Ma'iyah ini yang hadir di sini itu selalu bangga dengan Jawa karena satu kata Jawa itu nek di bahasa Inggris ki butuh rong kalimat. Misale kunduran truk itu nek bahasa Inggris ki "There is a truck going back," then was jelimet le. Kami sosolen itu bahasa Inggrisnya sangat tenan, sangel banget itu bahasa Inggrisnya. Tengeng gulune tengeng, wis ora iso bahasa Inggris, bahasa Arab modaro wis. Arep Bible, arep Quran, arep kabeh wis modar musuh wong Jawa. Melipir ya ora ono, melipir ya ora ono. Ilmu kedokteran dan kesehatan tidak ada yang sedetail Jawa. Ning Jawa, nek wong barat iki ngertine perutnya sakit, hurt, ngono tok. Ning nek wong Jawa ana bedane senep, mules, suduken, sebah, ana dhewe-dhewe. Kembung, mbededeg seje meneh. Ora iso dipadhakke. Kowe kudu dadi wong Jawa sik iso ngono kuwi. Lara wae ana sing perih, ana sing jarem, ana kemeng, ana apa? Linu, itu keju, jimpe, pegel, oh, oke banget. Dan itu tidak bisa diterjemahkan karena tidak tersedia kosakata di bahasa apapun yang lain. Nek di jumlah oke banget nih, Bu, bapak-bapak, apa meneh ibu-ibu duwe panganan macam-macam nganti kontol kambing ya ono. Ono kuwi panganan kontol kambing ki ono kuwi, ya Allah. Ibu iku sapa lho biyen sing gawe kuwi? Kok ya tekan kono ten Jombang niku enten bol Cina. Dadi ana panganan rada abang-abang mbridut-mbridut niku ndur dijenengi bol Cina. Niku ten Jombang. Kuwi mergi saking mangkele karo Cina. Wong Jombang iki sregep wiritan, sregep selawatan, ning melarat terus. Cina kae wis mangan babi, ngombe dilut, wis sugih. Akhirnya mangkel, dodol panganan jenenge bol Cina. Wah, karo Gusti Allah diwales. Ah, Cina lah ya wekku ngono jare Gusti Allah, kowe rasa njur ngebol-bolke. Akhirnya Gusti Allah ngangkat Abdurrahman Wahid jadi presiden, memberi angin kepada Cina Konghucu, semua diakomodasi dengan baik. Akhirnya Cina-Cina Jombang do kendel atine. Kowe ngebol-bolke aku 40 tahun, kowe tak bales kowe saiki. Akhirnya Cina gawe panganan abang-abang ning rada ireng sithik dijenengi bol kaji. Boleh Pak Kaji. Karo gitu. Ah, kuwi wong Indonesia iki ono wae sing ora-ora iki lho. Ngoten. Bismillah, oke. Bismillah sekarang. Sekarang tidak pakai musik, sekarang cukup pakai terbang. Kita mohon kepada Rasulullah untuk ngelekke awake dhewe salah-salah, tapi diewangi oleh syafaatnya. Kita kemana-mana ditemani oleh syafaat Rasulullah. Apa tuh syafaat? Syafaat itu hak tawar, daya negosiasinya Rasulullah kepada Allah. Kalau kita memohon, maka kita dinegosiasikan oleh Kanjeng Nabi kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan keistimewaan DIY, keselamatan seluruh DIY, seluruh Pulau Jawa dan Indonesia juga menjadi bagian dari daya negosiasinya Rasulullah kepada Allah. Mudah-mudahan kita diselamatkan oleh Allah, rakyat Indonesia dijunjung oleh Allah, mergo le menderita wis ra kurang-kurang, wis kesuwen nganti penderitaan wis ra krasa. Gitu? Wong Indonesia pun ra krasa menderita, ra krasa sedih, akhirnya bahkan bangsa Indonesia adalah pakar penderitaan. Nanti kalau dunia mengalami krisis pangan dalam 2 tahun lagi, sing guyang-guyu cengenges-cengenges ming wong Indonesia. Karena orang Indonesia itu begitu makmur, begitu ada sesuatu yang mudah, dia ora ketok nek jagoan. Nek begitu kere, kuwi ketok nek jagoan. Nek wis kere ora duwe apa-apa lagi ketok nek wong Jawa ki ampuh. Sembarang iso dimut, sembarang iso dipangan. Ora ana beras jagung, ora ana jagung gaplek, ora ana gaplek enceng gondok, ra ana enceng gondok, sing penting bunder-bunder. Ora bunder akhir sepatu, sandal, kulit wae akhirnya dikelumpukke, di ngene-ngene, diumbah, goreng, dadi krecek. Itu wis apa wae. Nek kangelan wis ngemut boto. Iso wae ngemut boto wareg ya iso. Bismillah, wong Jawa kok kan itu. Jadi orang Jawa itu ahli penderitaan dan orang yang muncul kependekarannya di dalam keadaan yang kritis. Itulah orang Jawa. Dan orang Jawa itu ciptaan Allah yang sangat spesial. Oleh karena itu di seluruh dunia itu acuan utamanya adalah kalau Anda masuk internet, Anda masuk apa namanya, komputer, Anda tidak bisa masuk ke software apapun tanpa diantarkan oleh JavaScript. Ya, JavaScript ini di Mac, di software apapun dia memerlukan itu. Kalau ndak ada JavaScript, nek ono ming Thailand script ora iso. Nek ono Jerman script, kudu JavaScript. Mulane Israel wedi tenan karo wong Jawa insyaallah, mulane kabeh jenenge dikai Jawa. Ibu kotane Java, Tel Aviv. Semua kantor-kantor Israel itu pakai kata Java semua karena mereka tahu perlindungan terakhir kalau mereka nanti dikalahkan oleh kekuatan-kekuatan baru, mereka lari ke sini. Maka Hitler pun begitu dia kalah perang, dia lari ke Sumbawa, kemudian kawin di Surabaya, meninggal pada tahun 76 di Surabaya, dan 2 tahun sebelumnya sudah masuk Islam. Sekarang di kuburan Ngagel, matinya di mana, Rumah Sakit Karangmenjangan dengan nama Dr. Poh, tapi indikasinya semua Hitler. Dan Hitler tahu hanya orang Indonesia waktu itu negara yang berani bersikap kepada Amerika dan Yahudi, maka dia ke sini. Itu Hitler. Hitler rene ning kene ya ming kalah nek karo wong wong cilik-cilik kalah. Kuwi Hitler kuwi. Jadi rasah sumelang. Israel wedi karo kene, sak licik-licike wong Israel, wong Yahudi, sing luwih licik wong Jawa, sing luwih urik, sing luwih medeni wong Jawa. Wis diapusi saampu-ampuhe wong Yahudi, paling ngapusi PBB, ngapusi Pentagon, ngapusi Washington. Ning nek wong Jawa ngapusi malaikat lho wani. Ning ngarepe Ka'bah urik lho wani. Dodolan kapitalisme ning ngarepe Ka'bah wani. Jamaah haji diseret kon ngambung, setelah ngambung dikentol 500 dinar, 500 apa rial, wani nek wong Jawa. Kuwi Gusti Allah gedhe-gedhe iki edian iki, aku iki gawe menungsa ora ngono kuwi, ning iki kendel tenan iki raja. Iki mesti anak turune Israfil karo Israel iki. Guyone ngoten. Bismillah. Sekarang kita lantunkan bersama-sama دعوني دعوني أناجي حبيبي ولا تخذلوني وأهل الحرم.